Wiwit ini ageng terus ndang. Nah nggih. Bareng dipasangi selebrak karo anu lho, Pak. Ora selebrak ra diguake, malah tambah gede. Ini kok malah kemarin ini malah rata-rata niku mas 3 kilo. Itu dibodo, napa? Ini foto. Heh? Betul betul iki benar. Arep botol. Apa rene kowe? Apa ya? Wong ngantos pinten-pinten dino. Telung dino napa patang dino ngono. Itu lali. Kena enak, gede. Pokoke nek mendhet niku saniki enten sak mobil ngoten to. 500. Mungkin pun bar niku pun mboten enten meleh. Ibu tapi ibu kayak ngono pira cuma. Kok mengke anu meleh. Nanti. Mobil yang tahunan ngono mah aku. Ya mana orang kayak ijo kok. Saya yang tahunan nek. Kalau nggak kayak wis wingi sore alamatnya. Digebrak gitu ya. Ngapa gitu rukun piyambatan iki? Iya. Seranggut kula-kulian wae. Ini kan awal-awalnya yang bikin salahnya itu jalinan kali sederek ya. Pinten ngoten. Panen derenge pun setahun. Minggu panen ping 3 napa ping kalih men. Leren. Modalnya bilang ini awak itu yang Joinan ki angel lho. Ngerah ndak. Siji kerja siji ora. Urung nek jir-jiran wayah ngunggahke, wayah ngedunke, wayah panen. ini namung anu kerja sama tenaga kali Mas Aris yang kerja kandang. Oh, mriko nggih. Niku ki mriki kan. Mboten. Niku mboten iki bapake. Bapaknya. Mriko pun panen apa dereng? Apa mboten kula tau mboten tau melu. Nek mau dibuka apa wayah panen apa? Pokoknya semel. Berbeda mrene aku ora melu kan. Jane sing melu. Anu mesine dereng panen. Hmm.